Uget-uget. Nggih, nggih. Uget-uget fans club. Nah. Sinten nika? Menika ngersakaken lelagon imbang ana katresnanku matur nuwun. Wah, nggih. Salam kagem SBA Pak Jumiran, SBA Sidoarjo. SBA Pak Jumiran. Niki bendahara seksi pendanaan SBA. Seksi pendanaan. Ya. Pak Jumiran. Bisa titip saya nggak apa-apa malam ini untuk rencang-rencang mbok menawa badhe. Kowe iki apa kok iso titip saya iki lho. Nah, ngono. Wah, jane lak tenane. Gleleng tenan ya. Ya. Anu 50 ya. Cuma sing metu abang kok dijoli biru. Lah apa-apa tak ijoli, cah cilik nyekel duit akeh engko tak ilang. Iya. Iya. Dari Wah, Pak iki Sarjino 100.000. Makasih Pak Sarjino ngene ya. Anu aku jalukne sisa. Lambe nek kok tak amal ya ngono kuwi. Ayo coba. Dijajal riyen. Iya no. Ditabuh. Ayo. Tung den lho. Kurang seru. Tae banterke. Ya. Kublak kuntak, grentak dentang tungdet. Ngendang kok malah joget. Bocah iki alah golek-golek gedang kok untal tenan kowe. Ayo, Pak Fahmi. Amripate. Delok-delok sik kaki lho. Kulite. Ambek kerong. Delok mripate ke lho, mripate. Plerak plerong. Ya Kak, entek nek Kak mau wis didangduti karo Anggit barang. Buta ing nembang ta. Iya no. Wong kulit, ya ora apa-apa buta ki sing anu akeh kok sing ngerti gending. Ora buta nek aku kok. Apa? Budek. Iya. Ya. Mong kulite amber. Angka. Nah, Mbak Fahmi jumeneng. Nggih. Mikmu rada tambahi to, Kang? Oh, sore kok. Halo, Tes. Aku kudu memastikan bahwa Pak Joko tidak apa-apa. Enggak apa-apa ya, Pak Joko? Alhamdulillah wis dikawekani. Ayo. Iki ana sing ngersake sesideman, Mbak Eka. Sesideman. Wah, Ben dibawani sik. dibawani riyen. Para tamu nggih tesih jenjem. Alhamdulillah. Terus rencang kas FC SBA tesih nenggani. Amin. Tesih nyengkuyung berkahi. Nggih. Alhamdulillah. Menika wonten ingkang ngersakaken yo lagon sesideman. Nggih. Ngatur Mas Petruk tuwin Bapak Kasbi saking Bapak Soeharto SBA. Waduh. Oke. Ayo. Monggo Bu Fahmi, bawa Bu Fahmi. Karo sampean ya no. Aku lo tak nggatekke mawon. Dibawani. Dibawani. Nggih. Sing bawa nyuwun kakung. Oh, kakung. Iya no. Sinten? Sing astebonang penerus. Wah. Alah, nggih. Sing kagungan Su Channel. Su Channel. Pak Sarmadi. Mriki Pak Sar, kepareng nyaket Mbak Fahmi mriki. Sar. Monggo Pak Sar. Gajah kowe tak kandhani. Aja saiki wis anu langsing. Wong Nduk. niku Mlebu lawang wis ra miring kok saiki. nggih sakwene poso ndek wingi pun mudhun saon. Ya, alhamdulillah. Iya. Ayo, kaya ngapa suarane Pak Sarmadi? Iki guru pedalangan SMKI Surakarta Hadiningrat. Oh iya bener no. Ya Nduk ya. Iya lho sing Lo gambare lo ana gajahe wetenge. endi lho Bu? Iki lo gambar gajah. Oh, reneng kok endi? Golek ana telalene. Aku diduduhi langsung terima jadi ngono lho. Mbok sing sibuk ki sing duduhi dhisik. Langsung nek dadi pipa ayo. Monggo Pak Sar, kaya ngapa swanten iki Sarmadi Sabda Utama. Monggo. Wiwitane. Mesti apik suarane dalang kok. Saking Trenggalek. Nggih. Tur Dwija menika kok. Tur guru meneh ning SMKI. Wonten SMKI jurusan pedalangan. Ya no. Wingi mayang ning anu Bekasi. Oh, Bekasi. Oh, ning anu Cilengsi. Oh, wonten daleme Pak Kondang nika. Nggih. Oh, nggih.
Jos. Ya. Ayo. Mboten diganggu mleh. Ora. Wiwitane. Nggih niki rak panggunge jeblok. Nggih. Sae terus. Dipun lestantunaken. Ayo, kok nembang malah cerita. Kok akar muni terus di. Ya lha. Iya. Wiwitane handerek sang pekik priya bagus kang olah budaya Nano. sowan menyang kutha gedhe Bandara terus kayung-yung Selendang sutra. sapal kok dituntut selendang Sutra kuning. Aja blasokke to, Kak. Selendang kuning. Ayo. selendang kuning kang saking ukir. Menika kula aturaken panjenenganipun Bapak Utarya yang menyimak dari Tokyo Mas Sarmadi. Oh nggih, siap. Wilujeng ae wajib saking Tokyo nderek wungon nadyan ringgitan saking Seragen. Namung saking Tokyo tetap setia monitor Mas Petruk. Salam sehat katur Mas Bayu saha katur sedaya kadang abdi. Nuwun. Oke. Alhamdulillah SBA TV malam ini hampir 2000 penonton. Alhamdulillah. Pak Su channel Niki pinten? dari 10 channel yang merilai niki nek digabung meh 5000 penonton, Mas. Wah. Amin. Wah, hebat. Pak Su channel pinten? 10. 100 lebih pokoknya. 100 lebih. Hebat. Swara kurang permono ning wasisang Me aina. Hangungkrum marang bandara tias sulis tiya pijer ngincangake halis terus tresno sesidem Ayo, monggo. Luwih becik patenono timbang pepisahan Satyanan Sulestyo tak rewangi samudra marang
ngeladeni solamu monggo kowe bocah gunung radian bocah gunung atugelan nyirimpo jiwa ragaku kok kurang kahormatan mamrong rubuh ngarepi urip ana utopiti kowe ndak tukake isine kowe apa wae radian sesiaman meski tak wujud matur sembah nuwun dhateng Mbak Supah Miatin ingkang sampun ngaturaken menika sesideman aja medun sik niki senten namono menika ugi kula kintunaken dhateng Mas Sukri yang malam ini menyimak Bono Caraka yes no. wonten Mas Yogi Bagong oke masih monitor Medion oke matur nuwun menika saking Sidoarjo UFC wah menika penggemare uget-uget nggih uget-uget fans club Sinten nika? menika ngersakaken lelagon imbang ana katresnanku matur nuwun Wah, nggih. salam kagem SBA Pak Jumiran SBA Sidoarjo Pak Jumiran. niki bendahara seksi pendanaan SBA Seksi pendanaan. ya Pak Jumiran, bisa titip saya nggak apa-apa malam ini untuk rencang-rencang mbok menapa badhe. kowe iki apa kok iso titip saya iki lho Yo seksi Bocah bendahara pinter Pak Ram. Jumiran selalu loh titip saya untuk rencang-rencang. oh iya aliase Iya. heeh Menawi. jan pinter wasis Lah iya. wasis semua Sing marahi ya Bu Kami. lambe nek kaya ada jimpitan ya ngono kuwi Oh iya. ayo Nggih. gandeng iki penggemare iki Walang Sangit ayo kowe sing bawa apa Mbak Fahmi sing bawa kowe sing anu tembange Mbak Fahmi sing bawa ganti ya Oh ngaten. aku niku Oke. tembange Ya. ayo maka anu sing bawa Mbak Fahmi ayo saben dina mung ngalamun piye suarane Mbak Fahmi Kang Jas. jas Wah niki nek kok dereng nyuwara men niki nembe napa niku mengon pun. ngapa nek mau apa Nyuwara pun ketinggal suara. Iya. iki mergo rada gerak ya nduk Dalan nembe napa? gerak lari serai lho aku Nggih. kancane do ndekem ning omahku wah wis gawe story sing woyo-woyo sing alah ngobong boton kula sendeni Iya. ya ora apa-apa golek gawean kok penting. Anu masalah pernapasan nganggur sepenting olahraga terus Bu Pani. olahragane apa nduk Olahraga waktu malam ya ndak apa-apa. apa kuwi 1 2 3 1 2 3. Hah. kuwi olahraga Ya apa? Fitness. Oh iya. Iya, Mbak. Oke. Gagas e kae nek ngelu. Pernapasan aja. Hangan, marang Diumpamakne Mas Muhammad Ihsan kalih Mbak Umi.
terus ngangen-ngangen ngaten nika nggih. Nggih no. Bayu. Iya. Nek wis dadi jodoh ngaten nika lho. Heeh. Jodoh jogonen menika dongakno. Weh, jodoh iki saka tembung jogonen dongakno. Iya. Jaga kehormatane sing kakung sing putri saling menghormati. Iya. Nek wis ngono terus didongak. Saling mendoakan. Sing kakung nyambut gaene ngen apa slamet wilujeng, sing putri ya ngono. Wah, elok tenan kok kae. Asing ku Pak. Ayo. Terus piye? Arep urip Wih, ngenong sing meleh. Siwa. Ah ya sing wong. To, klecem. Ya. Hao. Saiki demung ya. Lanjut. Nanu. Terusna Cahayu. Ayo kowe sing ngabani, aku kesel ngabani terus. Ayo kowe saiki. Aku asistennya Pak Bayu. Ayo monggo. Ya Allah. Ayo monggo Bu Mami. Ya. Ya. Apa tega Sip. Wah. malah kaget aku, Nduk. Pak Bayu nangger bar ngabani. Sip. Ngono ya. Aku kadang kupengku ya bosok dhewe. Bentel suarane iki. Cuma enggak mau pahami. Iya. Lan pun hati Atiku rumangsa lega. Cahayu. Iya, cah manis lho. Lho karo buene kok. Atiku ra bisa lali. Ayo. Hatiku ra bisa Matur nuwun Mbak Fahmi. Nggih. Monggo, parang lenggah malih. Matur nuwun. Yo saiki langgame. Ayo glendeng muil. Kula. Ah iya no. Oke, siap Pak MPP. Wah, ya. Sak karepmu Pak MPP, SBA, Pak Bayu Ajilan liyane. Karepmu. Nggih. Ayo. Langgame nggih. No langgam sik. Oke. Saben dina mangkalamu. Au ae.
Kedua, engko garap jaipong seragenan ngerangin gen jogeti Eka. Ayo. Yo Kak. Garap ngerangin, ayo kendang sing cetha. Gender, kambang, siter. Yuk. Goyang rajang kobis Kak. Oh. Mubeng karyo. Sayang anak, sayang anak. Iye kangen. Nah, elok jogetmu. Jenengan pengen. Ora wis ora. Mboten. Ora. Mbok menawi Kang Garenge sing joget tok, anu joget ala wayang. Ora iso angel, jogetmu ki angel kuwi. Angel. Oh, nek ra bangsa jim ora iso kok. Iya, iya. Lah iya. Budar sini emang ngelem. Terus Masa nggawa dedeke sing kaya kodhok. ora. Oh jenenge wong seneng ki warna-warna. Cara mengungkapkan rasa senang itu macam-macam. Yang penting itu selalu menghargai sama karyamu, Kak. Ayo. Mbak Tata, ayo pergi Mbak Tata. Ayo, Mbak Tata. Ayo. Pergi Mbak Tata. Iki Mbak Tata karo Mbak Ratih. Ha iku bari Mbak Tata karo Mbak Ratih. Yo kenawala sing diaturke iki. Wah, wonten sing ngersakaken bajing loncat, tombati, terus sapa niki? Kathah nggih. Si kucing. Nggih. Kucing barang. Iki Mbak Tata sik. Nggih. Mriki Mbak Tata. Iya, njajari kene. Oh, gringgingen terus. Waduh. Waduh. Wah, iki. Ya, main anu sik. Anu sikile tinggal kono ae kowe rene. Ya ora iso to, Kak. Mbok menawa Mbak Ratih sik nek Mbak Ratih, Mbak Tata kan selonjor sik. Tata selonjor dulu. Nah, nak bab jane bangsane nek kon mijeti ini Pak Joko ki elok lho jane kaya iki. Basa gringing ngene iki Pak Joko ki jare sentuhan tangan iki luar biasa. Apa nggih? Heeh. Kula malah angger sambat loro kon golek pil kok. Iya. Aku wet geding lho. Ngapa? Anggrene kancaku sing ayu. Lho kok ketek kesel to, Nduk? Kene kita tak pijeti. Heeh. Lho anggrene sing rada piye sithik ngono. Anu tuku pil kan anu. Aku iso Mbak Ratih. Mbak Ratih, ayo. Wonten sing ngersake gubuk asmara diatur riyin. Saking anu nika SBA
Jember. SDA Jember. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara Mbak Rate. Dibawani Mbak Rate. Nyingkar nyingkur. Ngoten ya, oleh. Lainnya juga boleh. Sing ngapal napa mangsa baronga. Yo. Sing anu ke lho Mbak, sing Allahumma. Wah. Bocah kok ngau gubuk Asmara kok beri Allahumma iki. Benten to. Iki tombati ngono lho. Oh lah iya. Nah, kuwi. Tombati. Sing kon lungguh sapa? Gubuk Asmara. Sing kon mudhuni sapa nek kene lho, kancane kok. Kula mung pindah posisi tok. Ora usah, ora entuk. Rasane blocking teng kamera. Ora tak izinke wis. Pindah ngene lho. Ora. Nah, wis kuwi. Ya Mbak Rate. Nyingkar nyingkur. Ayo, apa apale mangsa borong? Ayo. Ilmu iku Oh, bawa sing penuh tuntunan. Iya. Ngelmu iku. Terus kalakone kanthi laku Lakone kanthi laku. lakase lawan kas tegese kas nyanto kuwi bocah iki kok sing anu kok gremeng ganggu. Bawa mang sore niku wae lho sing tibane uji maya wae. Ora wis beda dhewe ning ge. Benten, Pak. Satya Budya pangekese tur Monggo, ayo engko langgam terus digarap jaranan, nggih. Monggo, Mbak. Ayo. yen liwat aku kelingan Eka. Joget. biyen tak
gembange tambahi tiange. Delok jogete Kang, aku seneng banget. Pripun ta? Apik luwes dan luwes banget iki jan Pol. Aku nampa mau penari dadi wayang wong ngono ya Banowati. Ngalah alah alah. Ya wis. Ya ya. Ya ora apa-apa wis, pokoke kowe iki ayu dhewe. Ayune nek dhewe. Nek dhewe. Iya. Oh iya no, ayu dhewe kok. Wih, ora apa-apa wis penting ayu ya. Iya, Mbak. Ayo. Sip, sip, sip. Jogetan. Makasih ya Pak Ratih. Ngapa Kak? Aku iki joget ngene Mbak Ratih karo ndonga ngene. Jabang bayi, Iya. jabang bayi. Mbak Ratih karo Dita jare ngebuki weteng. Ampun sesuk dicetak padha aku ngene iki melapi kok. Iki rak lagek joget jaranan to. Lho nek Banyuwangen iki kae joget Banyuwangen lho. Ayo Mbak Dita ngene sik, Mbak Dita, ayo. Ayo. Pundi kok iso elok. Ya Mbak Dita. Enggal mriki katur nyanyi. Nontone pun ngantosi. Nggih Mbak Dita enggal nyanyi. Mbak Dita enggal nyanyi. Penontone pun ngantosi. Ngantosi Mbak Dita nyanyi. Ya Mbak Dita, ya Mbak Dita. Mbak Dita. Mbak Dita pun mriki. Heeh. Meneng kok. Karo Mbak Tata sisan, Mbak Tata. Heeh. Mbak Iya Mbak Tata mriki wae mlaku wae rasa diiringi ora apa-apa. Ayo kowe geti. Ya Mbak, Tata. Ya Mbak Tata. Aturan mriki kula kitosi. Mbak Tata kantun mriki. Wonten mriki kula kitosi.
Semua pasukan semua komandan. Semua pasukan kula ambil alih. Omongnya bahasa genah to, Kak. Aku mbuh kok. Bawa Banyuwangen. Ayo kok aku mbuh kok kleru. Umbul-umbul belamjangan. Membiat mayone man. Nah, ngono. Rungokke, Kak. Ya. Ayo. Siap. Kowe sing nyenggaki. Senggakane Banyuwangen iki, Kak. Iya no. Pripun nika? Ya ngetuke cakepane no. Membiat mayone. Ah, lagi ngetuke cakepane, ya. Oke, monggo. Ayo Mbak Dita, diaturke. Monggo, ayo. Mambiat mayone man. Kosek. Urung wayahe. Ya orang larik, ngono lagi diku. Lagi mangap kok wis ditirokke. Ayo. Lajeng Mbak Dita. Maaf. Suarane gandeng belam Ya, apik banget. Wis ben. kuwi mau ngopo? Kesurupan kok saya. Enggak. Malah kaya prewangan teko ta. Ini apa? Ayo. Pak Bayu. Ayo. Nyeram biai Nusantara Kosek. Sik. Ku nek wis ora larik ngono lho. Rambai Nuswantara. Lah, siang nyuwangi. Lah kuwi lagi. Oh, nggih, nggih, maaf. Pianyu wangi kelan kenang wetan sakara. Ayo. Petan segara ya, Lek. Ngopo? Kuwi Lek, urung lare terus. Enggak. ya. Lah ya ora ngono kuwi. Eta negara ya, Lek. Kaya wong adane Ayo sing anu nada tinggi. kurang dhuwur nadane, kurang melengking. Oh, oke. Kulon gunung Etan Segara ya, Teh. Nah, ngono lho. Heeh. Teh kok, Lek. Ayo. Tekno ledar. Ayo. Etan segara. Kosek. Kuwi ge tutuke bawah ya to. Maaf. Wah. Dan petuk tenan kok. Larang. Ayo. Lor lan kidul alasangkar angkel liwat Ayo. Saniki. Ah, itu kok malah teko sakniki. Nang kaliwat-liwat ya, Teh. Apane? Nah, lah niki mau. Alasan kerinting. Astagfirullah ya Allah. Baralas santer to. Iya, wah kuwi jane wong piye to, Kak? Kok omong jare mangkon iya saiki. Wis karepmu. Yo. Yo. Baralas santer. Alas santer ndi? Wis kliwat. Oh, kliwat mau. Wis. Oh, aja. Pelambiangan.
Kumel yaring Taman Sarino Swantara Banyuwangen kuwi enek jogete ciri khas jenenge pitik-pitikan. Piti-pitian. Tirokno ya. Ge dicontoni Mbak Dita alon-alon. Oh, Mbak Dita. Heeh, karo Mbak Tata. Engko Mbak Tata ge nirokke Mbak Dita. Siji-siji sik. Ayo. Contone Mbak Dita, terus Mbak Tata, terus kula. Heeh. Oke. Dimatke jogete. Yuk. Ora kaya wong ngayaki pasir joget kok. Yuk. Ayo. Yuk jogetan ala sangker. Petetan ya kembang petetan. Ganti Mbak Tata, ayo. Lah iki pitik iki mentok Nah, ora apa-apa iki mentok-mentokan, ayo. babon Ayo. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim Ayo. Ayo, kayak apa? Petetan ya kembang petetan. Ayo saiki tikus-tikusan, ayo. Mboten niku Gus Kenapa? celeng-celengan Iya. kowe dadi celeng ae kono Iya, iya teleken ning kene sik. telek yo coba aku pengen ngerti kowe Coba tan nangkre. Nah. Nah, rada rene, geser rene. Meneh, rene meneh. Nah. Lo jigla ya. Wis nek ngono wae. Ayo. Kosek ulo-ulo megal-megal. Ya tangane putel iki. Sayape kurang embon. Mangkrik. Ah, ya. Sip. Ayo coba. Patetan. Ya patetan. Ya. Megole kaya Mbak Tata ki mau lho. iki pitike kring-kringen Contohnya pisahan Mbak Tata. mikir, Delok mikir. megole delok ae lho. sing ngobah bokonge ora kok ngene karo mripate meneng Ayo, pokoknya obah, wah jangan usik kayu so. Dimatke. Ayo, patetan. Ya kembang patetan. Nah, ngono. Ayo. Iki bokonge sak parabola. Pokok sak parabola. Anu, Seko kene rono genti. mboten Mbak Tatan kok juragan bar wingi bar mendhet parabola. Oh, ngono ya. Nonton TV jernih nih. Lho rak nggatek ya ta? Iya. Kok kene rono. Heeh. Ayo coba kayak apa? Galane. Wah, jane. Tangane mangkrik. Mesti pengen nyala saka. Alah ora sudi. Lha nek lunga kono. Gayane. Luwes wae. Ayo kayak apa? Ayo. 1003. Ayo. Patetan. Ya wis Kang. Wis. Pol ya semono kuwi Dit. Pol. Iya. Pol ya ngono budake. Dadi wong nek awake kotak ya ngono kuwi dadine. Awak kok kotak. Iya. Yo, gelang alit. Seset isih seset mure seset isih seset. Oh ya. Urung logro. Heeh. Urung apa kuwi Urung lemes. Urung lemes. Iya. Ini dilogrokke sik. Yo, kok gelang alit berdua karo Mbak Tata. Ayo. Bawah diaturke gelang alit atas. Yuk. wis kelakon Ayo. Thank
2 kali. Yuk. Terima kasih datang Mbak Dita, Mbak Tata. Mbak Tata aja anu sih. Kula Aja lenggah sih. Siap. Wonten awala. Nah, nyuwun podang kuning kalian gubuk asmara saking Pak Gunes BA nggih. Gubuk asmara sampun podang kuning diaturke sik. Podang kuning. Ya. Ayo iki kamu ndi kamu? Eka. nggih Kowe ndi ngil? Oh, lah kuwi nek kono. wonten mriki Pak. Ayo kowe genten kowe sing ngendang. Ayo kowe ngendang genti. Kula ngendang. Ya, kendangnya gen digo maju rene. Ayo. Kok mriki. Ayo kuwi njuk tulung sapa sing ngejoki kendang. Oh, nang mburi ora ketokno kowe. Lah iya. Oh, dedeke semeter kotor kok. Lah iya. Malah padha karo kendang penuntunge. Iya, karo ketipung ya. Tasih kathah ing kepareng nyimak saking live streaming, Mbak Eka. Nggih, menika saking pundi mawon? Wah, kathah sanget iki saka Jakarta nggih. Anu Jawa Timur kathah nggih. Matur sembah nuwun kepareng pinarak lenggah wonten SBA TV. Ya, Mas Tidar terima kasih atas waktunya. Oh, kowe di close up karo Mas Tidar terus kowe. Di close up. Iya. Yuk, Dang, pindah, ayo. Di close up niki semakin percaya Nah, diri. ayo iki sing bar patah hati iki gen mindahi kendang sik. Bar patah hati sih. Lah iya Faizin. Oh, alah. Iya, bar tinggal rabi ta iki ya. Kita jagong ning iki rekake tegar ngono barengan. Selamat ya. Karo nangis. Rembeh-rembeh niku kok. Ayo. Dibawani dening Mbak Tata sik. Ayo podang kuning karo nunggu kendange. Ya Mbak, mang bawani Mbak Tata. Kaya ngapa suarane nek bawa nggih. Ayo. Nadyan wujud temong paksi agem meruciting triya kuning lan ireng lone siap Bu Eka Siap Bu Tata. Yuk. Elok meneh ayo. gedene rasa Gedene ra sepira. Dene ya ora kaya cah iki mau ya. Heeh. Nanging hatiku kepikat kepikat. nalika pinuju manggung hatiku tansah prana Yo, kendange coba sik. Ayo. Wis muni apa durung, Kak? Ayo coba. Dijajal riyen. Iya no. Ditabuh. Ayo. Tung tung den lho. Kurang seru. Tae banterke. Ya. Kublak kuntak, gerentak tak dentang tungdet. Ngendang kok malah joget.
bocah iki alah golek-golek gedang kok untal tenan kowe. Ayo. Lu blak kuntak ayo, coba. Ya. Anu Mas Apa? rada diunyer anu bunterane Mas. Oh, njaluk. Apa sih dunyer ya apa? Potensio. Oh iya. Wah, ngerti potensio barang iki. Ngerti to? Ketoke biyen bengkel iki. Domene potensio. Lah terus? Diuntir. Poten barang aku ngerti. Ayo coba, lu blak kuntak sing seru. Ayo. Yo coba. Ayo saiki sing banter ya, Kak, kendange. Langsung tayub riyen mboten? Oh iya arep tayub kowe. Boleh. Ayo, kaya ngopo kendangmu tayub? Boleh. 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 Ayo, sik ditayubke sik. Wah, iki cah gleleng kok iya. Sen apa? Cah gleleng. Buka apa njalukmu? Yo coba. Ayo saka buka celuk ya. Ya Mbak Tata, kaya ngopo kendangane Kak? Sing seru miki ayo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Telu-teluyuran golek sing tak sayang. Ngopi minder nganggo golek ora rasa. Esuk awan nganti wengi eman yen nganti liya-liya sing nyawa ala kleyang tak sawang mencok ing rempang yen jangan teridi saka kadang sarwi ngoceh dheweke ngalepe johan bila kaya tak jeluk kodang pun ning gawe pinggir Seret-seret biru tak sawang tambah manis hati bunga yen lakon Aku kretek barang. malah dek ketak ya hati lagi bang liyan yen si podang ndut ati Lop. esuk awan Ayo, Kak. ning omah wis ora krasa
Mbak Tata, Mbak Eka. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli ala muslimin wa sallim ala muslimin. Dikuli moy Ompak, ayo. Saking Karang Taruna nyuwun lagon bajing loncat. Oke, ayo. Iki Mbak Suci diaturi rene sik. Arep ben diaturke dening Mbak Suci bajing loncat. Menika wonten ing ngersaken lagon lali janjine. Katur rincang-rincang ingkang nenggo nenggani langsung salam budaya nuwun Pak Tamin SBA Semarang. Oke, ayo bajing loncat sik dening Mbak Suci. Monggo, yo Mbak kirim taram yo, taram. Intro catrik, ayo engko langsung diaturke bajing loncate. Monggo. Menone ning roning, ayo karo ngeling-eling. Heeh, karo ngesis. Monggo, jaiponge wis siap. Monggo. Yuk.
Terima kasih. Wah, iki mau bajing loncat sing ngersake para kadang Karang Taruna. Tombo ati mau sing ngersake Bapak Suparno juru kunci. Waduh ya iki. Juru kunci lho Kak, enek lahan kosong jare. Terus ngopo kok lahan kosong. Iki lho Pak Parno iki juru kunci ngersake Tombo ati karo nambah keterangan ada lahan kosong ngono jare. Oh, tanah mbok menawa nderek iklan. Ngapa? Lahan kosong tak tanah to Iya. Iya. Iki Mbak Rizky genti yo, ana sing ngersake lali janjine. Oh, kene Mbak Rizky. Yo, mentaram. Yo. Hai aoe. Yo diaturke garap Sragen lali janjine. Ayo. Adikku lanang wis ora to? Dek anu mau sapa? Wis ta? Ah kuwi anu ge dikendangi kuwi tak anu Mas Nanda. Ayo. Kale wau enten pesen saking Pak Sarjuno. Heeh. Enten artos tunggal atus. Iya. Kagem Dek Rosid. Oh ngaten. Titip dateng kula. Ya diaturke saiki lho kok meneng ae. Loh, tapi belum cair. Ya Belum cair. sesuk. Ning ora apa-apa tak kei saiki mbok menunggu aku dereke piye tenan. Oh tak kaya saiki wah aku ora patek percaya aku. Ngono sisa nyangoni ora masalah. Wah iya. Iya lho cah top kok saurane nek kowe nyangon ya 500 apa 600 ngono. Aku anu ngampil sik. Wah, arep nyawer golek serempetan. Tak goleki tiba entek. Tombo isin, tombo isin. Alesane kok ya. Lho, bapak wis wah kowe iki lambemu dadak clohak-clohok. Ayo, ndang, ayo apa? Wah, nggawa dompet itu ada dhewe kok. Ayo. Ayo, Dik anu paringi adike sik. Asmane Dik sapa kamu, Kak? Dik Rosid. Wah, elok kelas 3 SD kok kendangane wis kaya ngono ya. Jangan ngedapi-dapi tenan. Dek Ah, iya. Rosip, ini ada titipan dari Pak Sarjuno. Nanti digunakan sebaik mungkin ya. Oh, diparingi 300 lho Pak Sarjuno, ya Kak? 100 tok. Aku ra gila tenanan. Jare sing 200 kowe. Kuwi mau lho, aku nyangoni ya gelem ngono mau lho. Anu aku entek dekunya. Anu, enten titipan saking Pak Sarjuno ngono. Memang lak bareng aku to bensine 1. Alah. Bocah iki ngono diitung. Ora Kok perkara bensin iki kok. Nah, ngono. Wah, jane elok tenane. Gleleng tenan ya. Ya. anu 50 ya. Oh, cuma sing metu abang kok dijoli biru. Lah apa-apa tak ijoli, cah cilik nyekel duit akeh-akeh ngono tak ilang. Iya. Dari Wah, Pak iki Sarjuno 100.000. Makasih Pak Sarjuno ngono ya. Anu aku jalukne sisa. lambe nek kotak amal ya ngono kuwi. Nang kene sik jogeti. Ngono mriki, nggih. Oh iya no. Ayo kaya ngapa? Lali janjine dening Mbak Rizky Ainanda Sigit Utami. Ayo. Sigit Utami. Iki bojone kok calone kok. Nggih. Nah, ngono. Nek kowe iki ra Eka Wardi. Prihatin ningsih. Kok Wardi? Nek ora tok pek geseh kae kok. Wis nek Wardi. Lah apa? Deblak. Kalau deblak menika anu. Sopire Pak Bayu. Ngawur. Ayo, lali janjine. Yo. Ayo Dek Rosin. Joget. Lah, madhep ora.
siwa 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 lali yo alayo piye Kak? Pripun? Kendangane piye? Kendangane saya elok, saya elok. Heeh. Hari iki dikasih iku ya lho sing niku. Ha coba ta kowe ngabani kendang karo kowe tok jogetmu pas ora? Nggon pas kuwi ayo. Ayo, ayo. Si, ro, lu ayo. Terus kowe iki nyegak ana dhewe kok mau klugat-klugit kaya disengaki dhewe. Oh, kula wis senggak. Heeh, senggak karo joget. Yo. Ayo. Senggak kok malah ngabani kendange. Mah, gak ora kuwi. Piye berarti kula sing anu? Nyegake no. Kok malah tak kok tutuk iso. Yo yo. Ayo. Aku senggak tok berarti. Ya, ayo. Karo joget. Wah, ya. Tambahi 50 wong pas kok. Iya. Tambahi. Tambahi. Dompetku dhewe lho. Iya, iya. Oh, nambahi yo kok mikir dibanting. Assalamualaikum. Suwung bae. Wis pasok cah cilik mosok kowe cah gedhe kok anu nyawur cah cilik kok ora gelo. Aja ngene. Ayo tambah 50. Apa-apa, Pak Sarjuno, Pak Kasbi. Lihatlah. Ya ket mau wis mirsani kok. Lihatlah. Mbok menawa kok terus anu ronto-ronto, ya Allah Mbak Ika. Terus ngapa? Terus yo dua kali. Didongake no mesti. Nek keronto-ronto dongake no. Dongakne tok ya bos. Ayo, tutuke. Ayo. Ora apa-apa Le, tapi aku seneng, aku bangga. Ayo, berarti tambah 100 nek bangga. Nilai sik tenan. Dompetnya mon kosong lho Pak Bayu. Assalamualaikum rene siring jero. Iya. Karek sim tok meringis kowe. Yo. Janjane kowe ning ngendi gelagakmu sajen nyukliyani atiku Yo. Bengawan Solo
Dewa, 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 dewa. Oh. Alayo, alayo. Sapa wong sing ora gelo. Yo, Mbak Rizky nerokne aku pisan ae. piye? Pisan ae nerokne aku. Nirokke kowe piye? Takon melu-melu aku joget ngono. Oh ya, oke wes. Ayo. Jangan ngel ya. Enggak pisan ae. Yo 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 yo. Ayo gaya. Ayo. Tirokno kuwi, tikus pitri kuwi tirokno, ayo. Yo. Janjane kowe ning endi? Kon nirokke ku ya mau ngono kuwi. Ya, ora apa-apa. Ora apa-apa, Nduk. Pisan-pisan ya kudu nirokke tikus sawah. Oh, makasih ya, Mbak ya. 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 Ben ora apa-apa. Nek aku tikus sawah terus Pak Bayu apa? Apa? Sing nyuluh. Wah. Ya. Makasih ya Mbak Rizky. Nduk Eka, makasih.